Dan, ya apa kerjaanmu? Petine ku. Lancar. San. Musim mudan. Ajur sih an. Kayak wingi buah naga nganu ya. Apa jenenge? Regane anjlok ya. Wah. Buah naga iso rego 1000 iso wingi nane. Kayak iki sik rodok mendingan. Waalaikumsalam. Kayak iki rodok mendingan 500 kan. Ajur ya. Sempet ajur iki. Kondi di pas teko iki. Tak oleh metu. Kak tok ketok ning ndi, Dik? Alah, sibuk ning omah tok dodolan aku. Dodol apa saiki? Makelar biasa tak. Oh, makelar. Lantik. Maklekmu. Mak saiki makelar apa saiki? Dekane kimcil. Weh, dodol. Oh, kimcil. Iya. Anu barang-barang antik. Oh, barang-barang antik, iya. Kaya to, wong-wong tuwek ku antik kan. Lho, jarene kru-kru ku melakukan orang anu awakmu ning outbound. Iya kapan ane iko tapi wis suwe wis. Wis suwe wis. Yo rame. Rame. Outbound ning diae yo, Dik. Kapan ane iku ning Banyuwangi? Banyuwangi ndi? Ning Alas ndi ku? Alas Purwo. Ah, Alas Purwo. Alas Purwo apik. Yo. Akeh peserta ndi? Lumayan akeh. Peminatnya akeh. Dalammu sik kerja ning ndi? Ya wis ngedit-ngedit tau, Dik. Film ya. Iya. Wis ngono kuwi. Ditlateni wong-wong kaya awak dhewe iki lek gak ubet ya wis piye maneh. Iya, sikutu. Seniman anu, seniman berdikari. Ya wis piye maneh ngene. Bayarane piye kan? Bayarane ya. Seniman berdikari dadi seniman iki berdiri sendiri maksudnya lek bengi dia iso berdiri sendiri. Eh, aku mau budal ini ya. Iya. Nang buriku kok ya. Ana sing tune. Lho, tapi tak tune gak ono. Wes perasaan mutong ae bolak-balik. Kepanggah tepae kok koyo ngono bisa. Ora. Modele aku ki merinding ngono lho ning awakku. Kayak ana sing tune ning buri tak tune gak ono. Perasaanku koyo ana sing tune ngono. Ning ndi? Ning dalan kene mau laku rene mulu. Tapi terang ini kok ini sih yo. Kilo krimis pisan. Kayak kita harus jemu lagi. Walau gini pisan. Kapan ane di daerah kuno tanggungku ya di tni mono yoan. Iya tak. Kapan yuk dik? Malam jemu sing ini. Weh temenan di tni yo. Tni yo. Mau sampai pelayon kan jago iku. Pelayon. Berarti kamu kalau koncomu diceritani. Kita diceritani lah. Iya aku diceritani kancaku. Ya.
Sopo? Bojo. Ayo wes mulai. Ayo. Foto masuk dia, Bro. Assalamualaikum. Sono ae arek koncone dhewe iki to. Ya apa? Petimu. Rame. Ya. Wis mudan iki rada anu dan tadi betul. Action. Opening dia ae kok. Eh, mana? Eh, sik gak. Rame rame. Opening dia. Nih, alas. Pasti. Alas kula numpak. Kap. Oke, guys. Jumpa lagi dengan kami komunitas film Masa Jelata dan You Cinema Studio. Jangan lupa subscribe ya. Saksikan film-film dari kami ya. Kita sekarang lagi sibuk ikuti terus di film horor. Ikuti terus ya. Pantengin terus channel kita You Cinema Studio. Studio. Jangan lupa subscribe. Dadah. Let's rock, let's rock, let's rock.